Masih edisi nggawe jajanan tradisional sing rasane iku gurih karena legit ngono lho Cah. Jenenge iki kue bongko. Jangan salah menyebut, jangan salah baca ya. Kue bongko. Nek ning gone sampean apa jenenge Cah? Lah iki aku menggunakan satu bungkus tepung beras terus tak carupi nganggo banyu sampai teksturnya mencair ngene Cah ya. Terus siapno santen kei godhong pandan, uyah, karonan gula. Untuk gulanya sesuai selera dan untuk takaran santene aku tidak pernah naker, aku hanya menggunakan ilmu kira-kira wae Cah ya. Dimasak nganti santene umep kaya ngene. Lah nek wis terus dicemplungno larutan tepung beras mang. Lagi terus kompore dicilikno Cah, dicilikno terus diaduk-aduk aja nganti mbok tinggal mundhak engko kantil ning gone wajan Cah. Dimasak nganti teksture mengental ngene. Lah untuk jadrenan bungku iku luwih encer sithik dibanding jadrenan negosari Cah. Lah ngandok leblanyat sithik ngene Cah. Lah nek wis terus dientas, terus tak siapno godhong gedang tak buntel ning gone jerone terus tak iseni karonan gula abang dibuntel nganggo biting model ngene iki lho Cah. Lah wis dibuntel ngene terus nek wis dikethoki pucuk-pucuke Cah ben iso rapi, iso ayu, iso cantik kaya sing gawe terus entapno dandang dimasak sampai sak matenge kira-kira ya 30 menit ae. Lah nek wis mateng terus siap dientas Cah. Lah iki siap dinikmati kue bungkus sing rasane iku gurih, manis, legit, widuk ngono lho Cah.